Anggure gede-gede raja-raja cong jare wong Madura, raja-raja. Masuk akal. Masuk akal ya. Tak pangan pisan ya. Klengenge. Klengenge barang. Sak kulite. Anggure. Klengenge barang cak, enak. Enak, masuk. Gede-gede. Gembone. Enggak. Masuk ya. Jenenge mulkat. Mangga. Langsung klebet. Masak kan. Oh, biar pisan. Cak kelompokno aku cak. Kelompokno. Wes ya. Wes. Hai, jenenge sapa cak? Mat iki. Camat yo. Kita lagi ada ndek ndi iki. Bakal pedesan. Bakal pedesan yo. Ndek kene iki komplit enak apa ya cak ning kene cak? Menjero Cik. Menjero cak. Iya cak, menjero. Bu, golek apa, Bu? Bu sampean ditekoki lho, Bu. Oh, golek sembarang barang ya, Bu ya. Ing. Mbak golek apa, Mbak? Sampean, Mbak? Mbak ngomong apa, Mbak? Oh, cari daging, Mbak, cari daging yo. Dagingnya Mbak golek daging. Nah, ketemu wis. Mbak amit yo, Mbak yo. Bukaan Mbak udah ditutup sampeyan iki. Nah, iki sosis gede-gede. Jumbo-jumbo, nyaman sana kayong. Jumbo. Oh, cilik yo enek iki tak sapa sing cilik-cilik. Tak sampean gede apa cilik, Cak? Oh, lumayan sedeng tanggung. Sedeng tanggung lah, kene iki lengkap ning kene. Makanan kering iki, makanan kering yo, iki makanan kering pol kabeh iki. Kering. Peyek yo ono. Peyek enak, peyek sembarang pokok gak njaluk sepur delon sing blonjo sakmene akeh yo. Terjamin komplit ning kene. Iki apa iki, Cak? Lho, iki sembarang-barang papik. Niki apa iki? Paping enek. Oh, paping. Papingnya didol barang. Oh, iki papikra. Oh, lobak. Iki namanya lobak yo. Jangkrik, ane sepil mana canger. Jamur. Iki jamur. Sampeyan kulaan apa, Mbak? Oh, Mbake kasir ngono ditekoki. Oh, nek es barang, Mas. Es apa iki lek? Es wawan, mesakne wawan didadekne es. Mesakne iki apa? Dine, Cak. Iki apa iki, Cak? Basreng iki. Iki basreng, bakso goreng iki. Semok-semok jangkrik. Pentol iki. Iki adonan pentol sakmene. Sakmene iki piro, Cak? Iki me Piro? 20. Wah, kesuwen. 21. Wah, 21. Dodolan mikir gak niat dodol, gak usah dodol. Tempura yo. Iki tempura ngono. Golek apa, Cak? Basreng. Golek basreng yo, semok-semok basreng iki, Cak. Kaya tanggaku sing rondo. Langsung. Ning kene iki lengkap. Cek, Mbak, nyerintungi ae. Kaplok kok karene. Wis candine iki, Cak. Wis. Pengen nganu yo iso. Pengen apa? Oh iya, pengen lamaran sesuk sing ape nglamar aku rene yo pesenan kene. Yo. Akeh kok ngono. Oh, golek apa, Mbak? Ojo bengok-bengok, Mbak. Mbak 1 kilo. Golek anggur, Mbak, golek anggur ya. Pokok ning kene iki lengkap, Dik. Bakul pedesan. Lokasine ndek ndi iki, Cak? Jalan Garuda Gendreng. Jalan Garuda Genteng ning kene lengkap pokok kon gak njaluk sepur ya pokok iki. Iya, pokok aja sepur iki. Toko niki karo kae yo enek dua iki lengkap ning kene yo. Iki wanduk enak iki. Ya makasih yo, makasih.